Gus Ikdam yang begitu saat ini viral, membahana, pengajiannya yang luar biasa, jamaahnya banyaknya. Bagaimana adabnya kepada gurunya? Cetok gurune lho mesti nyangoni. Lah aku dadi gurune sampeyan rumah aku ya belas. Lah saestu Gus Ikdam niku cetok gurune ning nggih nyangoni. Lha lek kula sok-sok arang ngaji. Tak pamer nih, kula sok-sok arang ngaji. Guru kula niku mboten kula beda-bedakne guru SD, guru SMA, guru ngaji, guru pondok apalagi. Ngoten lho nggih. Cetok gurune iki jangan tangkel dinaten iki pamer apike oleh. Dinaten niku kula warai cetok gurune ngaji teng tangga rutinane nyangoni. Lho ora sampean gegem ae molakno rezekine ketere-tere. Guru iki kaya ngono, setrum ilmu itu luar biasa. Apa meneh nyuwun sewu Bapak Ibu jenengan iki wis toriko nyuwun sewu. Lah dadan ning soko kok ya ora tau. Jabang bayi saestu. Ning soko lho bandano. Nyangoni Mbah Yai, nyangoni Bu Nyai, nggawa gula ora, amplop ora. Beh, ya Allah. Memuliakan guru, memuliakan orang tua gitu. Lha wong kula sing ngaji yasinan kidul, yasinan lor bodoh ora mara. Bapak Ibu hadirin ingkang minulya, sesuai dengan jadwal yang ada, panjenenganipun saat ini kajiannya berjudul Birrul Walidain. Maka sedikit saya akan sampaikan dengan acuan kitab satu Durratun Nasihin, yang kedua kitab Tambihul Ghafilin. Hadirin wal hadirat, Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man hadara majlisal ilmi fi Ramadan." Barang siapa mau hadir ke majelis ilmu di dalam bulan Ramadan, kataba, maka Allah mencatat baginya lahu bikulli qadamin, dalam setiap langkahnya madinatan, akan dibangunkan kota. Sapa wonge sasi Ramadan ngeten iki poso-poso, biasane isuk-isuk ngene iki wis kluyuran turut kandang makan pitik, biasane wis kluyuran ning sawah, biasane malah turu. Niki jenengan gelem teka ning majelis ngilmu kados ngeten iki. Masya Allah, ini luar biasa. Sapa wonge gelem teka ning majelis ilmu ana ing sasi Ramadan ngeten iki, kataballahu lahu bikulli qadamin ibadata sanatin. Setiap langkahnya menuju ke tempat ilmu akan dicatat oleh Allah, dibangunkan satu kota. Luar biasa. Wa yaku ibadata sanatin, bagaikan ibadah 1 tahun. Kleru nih baris ngadapi. Wa yakunu ma'i tahtal arsy, dan dia besertaku Rasulullah berada di dalam naungan arsy-Nya Allah. Sapa wonge teka nang majelis ngilmu ngeten iki poso-poso gelem kuliah subuh, setiap langkahnya niki dicatat ibadah setahun, ibadah sanatin. Wa yakunu ma'i al-arsy, dia berada di bawah naungan arsy-Nya Allah beserta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa man dawama ala jama'atin, dan barang siapa bisa langgeng ajeng nekani sholat jamaah. Ya pomo kula jenengan sami wis pengen ngomong karo kuliah subuh ngeten iki, khusus jamaah subuh minimal. Nyuwun sewu, krana napa? Jenengan arepe nekani ngaji kuliah
subuh. Ajine mirengne pengaosan. Niki jenengan ajeng pendak subuh jamaah ning masjid. Masih oleh Ramadan, lek sakliyane Ramadan ora tahu jamaah, tapi khusus Ramadan ini aku tak ajak nih Pak Imam jamaah ning masjid, mari jamaah, mari ngono terus napa? Terus rumakne pengawasan kuliah subuh. Dawuh Kanjeng Nabi, aqahullahu taala. Aqahu maka paring hu iman sapa Allah Gusti Allah taala. Allah bikulli rakaatin dalam setiap rakaatnya Madinatan dibangunkan kota di surga oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Jadi pendak isu ini jenengan oleh kutha loro. Bah kutha wis koken Pak Imam. Sok sapa sing nggeni wis ora sah dibahas. Wong kula ning Demangan nerangne pengajian sok oleh midodari 70 jenenge malah pendeng Pak Imam mau. Kok kan midodari ya ngaji zaman sakniki jan angel. Jan tak Mbah Waring panggah dibantah. Ngaji nggawa kitab jerene nyengkring. Padahal aku gur maca. Halah mbok pas-pas nih. Ganti pasnya apa mau diwaca? Kitab diwaca lho jenenge nyengkring. Mulane niki sampai kula gawa kitab ben jenengan ora ngarani Pak Imam Kiai Sengkring. Enak ora sing kene ngelokne Pak Imam Kiai Sengkring. Yo lek kula guyone. Lah wong ra disengkring lho ora krasa. Apa maneh? Iyan. Bismillahirrahmanirrahim. Tamlau kang den kebak-kebaki apa ya Madinah min ni'amillahi ta'ala dari beberapa nikmatnya Allah. Jadi nyuwun sewu, setiap rakaat yang dilakukan oleh seorang hamba jamaah di waktu bulan Ramadan niki diparingi kutha lah kuthane niku dipenuhi dengan beberapa kenikmatan dari Allah Subhanahu wa taala. Ini masuk pada materi. Wa mamlan utawi sapane wong iku barro ngepiki bagusi sapa man walidai ing wong tuwa lorone man fi Ramadhana ing dalem Ramadan. Sapa wonge ngepiki wong tuane sasi Ramadan ya nalu mengko bakal merkoleh sapa man merkoleh nadharallahi taala ing pamirsane Gusti Allah taala. Pamirsane Allah taala birrahmati kelawan kebak welas asihe Gusti Allah. Digaris bawahi Bapak Ibu, sapa wonge sasi Ramadan ngene iki iso birrul waliden ngepiki wong tuwa loro mongko karo Allah yanalu nadhrallahi ta'ala birrahmah, dia akan mendapatkan pandangan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Saestu pumpung Ramadan. Pumpung Ramadan aja sampai nglirwake birrul walidain, ngepiki wong tuwa loro. Sebab pirang-pirang wong iku iso karo bojo ra iso karo wong tuwa, iso karo anake tapi ra iso karo maratuwane. Pekokne satru karo maratuwa lho enek. Bae yo. Lah wong satru karo maratuwa, karo anake gelem, karo maratuwane ora api. Oh ini enak napa mboten? Enek rasa diomongne teko. Piye lho karo maratuwane ora apik.
kowe nyapa dijak aku terus ora iso karo maratuwa. Pekok. Apik ana. Bolak-balik kula aturne. Mbuh kuwi ning pengajiane kono, ning pengajiane kene ning ibu-ibu yasinan. Orang tua itu siapa? 3. Orang tua yang asli melahirkanmu, orang tua moro tuamu sing ngewehi anake lan gurumu. Nyuwun sewu. Guru ngajine panjenengan, kiyane panjenengan niku wong tuamu. Telu kuwi kedudukane padha. Malah dalam kitab yang lain dikatakan bahwasanya di antara 3 orang tua yang paling utama adalah kiaimu, gurumu. Ya, coba ibu-ibu, mbak-mbak, bapak-bapak, Mas. Coba bagaimana adabnya niki cerita, sekilas cerita Gus Ikdam yang begitu saat ini viral, membahana pengajiannya yang luar biasa, jamaahnya banyaknya. Bagaimana adabnya kepada gurunya. Cetuk gurune lho mesti nyangoni. Lah aku dadi gurune sampeyan rumah aku ya belas. Lah saestu Gus Ikdam niku cetuk gurune ning nggih nyangoni. Lho lek kula sok-sok arang ngaji. Tak pamer nih, kula sok-sok arang ngaji. Cetuk guru kula niku mboten kula beda-bedakne guru SD, guru SMA, guru ngaji, guru pondok apalagi. Ngoten lho nggih. Cetuk guru niki jangan tangkel dinaten iki pamer apike oleh. Dinaten niku kula warai cetuk gurune ngaji teng tangga rutinane nyangoni. Lho ora sampean gegem ae molakno rezekine ketere-tere. Guru iki kaya ngono, setrum ilmu itu luar biasa. Apa meneh nyuwun sewu Bapak Ibu jenengan iki wis toriko nyuwun sewu. Lah badan ning soko lho kok ya ora tau. Jabang bayi. Saestu. Ning soko lho badano. Nyangoni Mbah Yai, nyangoni Bu Nyai, nggawa gula ora, amplop ora. Beh, ya Allah. Memuliakan guru, memuliakan orang tua gitu. Lha wong kula sing ngaji yasinan kidul, yasinan lor bodoh ora moro. Ya Allah, ya Rabbi. Iki yo sewu, iki karena bab lho nggih. Kula namung nerangne aja tersinggung lho. Poso-poso ngono nesu. Kapunten. Yo. Kula yakin ora usah takon Mbah Munawar yo. Mbah Munawar yo ngaji ning Langgar Kulon kono, ning kidul kali. Apa kabeh geruduk-geruduk mesti ngamplopi. Paling ngamplopi setahun pisan perombongan. Nyuwun sewu aja tersinggung. Iki mek ger maham nih birrul walidain itu. Usahakan setiap jumpa. Tapi rasa kula, aku percaya aku wis nyambut gawe. Kiai sing nyambut gawe Pak Imam nyambut gawe. Ora usah mbok sangoni masalah. Tapi guru-gurune sampean nyuwun sewu. Lek iso cethuk sangono. Ambung tangani, cucup tangani, jalu doa restu. Ora sampean daftar ngene ora tekon malah mlayune ngene dukun. Piye Pak Yai wae tekon ngono. Piye Pak Ustad? Ora tekone ngene dukun malah nyangoni dukun. Kiai ini ditokne ae, ra dijalu doa restu padahal kuwi wong tuwa, wong tuane. Nggih mboten? Ngono ra aku. Pun muga-muga niki laras-laras dados ilmu ingkang manfaat maslahah fid dini wa dunya wal akhirah. Allahumma amin. Dawuhipun Gusti Allah, dawuhipun tak niki dipahami. Wa man barra walidayhi fi Ramadan yanalu nadrallahi taala birrahmah. Orang itu akan mendapatkan pandangan kasih sayang Allah. Pandangannya orang guru dipentelengi kula nyang sampean. Pandangan Allah niki wujud napa sing diaturne dhateng kula panjenengan penuh dengan rasa kasih, penuh dengan rasa sayang. Awake dhewe ora repot-repot wiritan bar subuh sampai beduk, bar beduk sampai maghrib
wiritan pengen dadi waline Allah, pengen dikasih Allah, jenengan iso apik karo wong tuwa tok lho jos. Wiritamu nuwun sewu. Subuh sampai jam 8. Salah dukane mempeng karo wong tuane ra iso berbakti percuma. Lha saestu wong kuncine hadis ngoten. Lek awakmu kepingin oleh welas asih Allah, kesimpulannya ya apa kula jenengan sami iso bekti karo wong tuwa. Wong tuwa rasah dipilih-pilih. Wong tuwa asli sing nglahirno, mara tuwa sing ngewehi bojone kula panjenengan sami lan guru ngajine sing ngitik-ngitik rohani kula panjenengan sami. Mugi-mugi Bapak Ibu nggih kula jenengan sedaya termasuk golonganipun tiyang ingkang ahli birrul walidain. Allahumma amin. Wa ana kafilun fil jannah wa ana lan utawi ingsun Kanjeng Nabi iku kafilun wong kang nanggung fil jannati ing dalem swarga. Janjine Kanjeng Nabi, barang siapa bisa birrul walidain, berbuat baik kepada kedua orang tua, berbuat baik kepada mertua, berbuat baik kepada gurunya, ana kafilun bil jannah. Dawuhipun Kanjeng Nabi, mohon digarisbawahi, saya tanggung orang itu masuk surga. Alhamdulillah. Kita terangin aja. Wong tua. Bagi orang yang punya suami istri, bagi pasangan suami istri, siapakah orang tua yang harus diutamakan? Adalah satu, bukan yang melahirkan tapi suami bagi seorang istri. Nomor siji kanggone bojo wadon niki bojo lanange. Nomor loro bapak ibune sing lairne lagi seterusnya. Tapi bagi seorang suami itu tetap nomor satu bapak ibunya yang melahirkan. Nomor siji kanggone istri itu adalah suami, kanggone suami nomor siji panggah wong tuwa. Mohon maaf ibu-ibu sakwise ngaji niki umpama suami panjenengan, garwa panjenengan pengen bekti karo maratuwane jenengan Bu, ngoten niku dukungan. Apa poso-poso arepe bodho nggawa beras 5 kilo semoni. Ana ora sak-sak pisan kono ae. Ora sak-sak pisan kono. Ngono ki dukungan, aja lek mumune sasak karo nyongot-nyongotan berarti nyemoni. Wong lanang lentruk isin. Lah iya nggawa beras 5 kilo disemoni arep bojone. Lek nyemoni kono, nggawa sak-sakan pisan kono. Sak-sakan pisan kono. Ngono ki wayahe ora ngono kuwi. Ya semara-mara ya ngono to ya aja kur 5 kilo ora pantes wong iki arepe bodho. Ya nyelipne sak-sak ngono. Ngono tenanan, tapi aja guyon. Nyemani. Insya Allah jenengan saged ngoten niku malah diparingi rahmat. Mau lho, digrojok rahmat teko Allah, welas asih Allah, dilalah kersane Allah tahun ngarep panene biasane oleh 10 sak, kuwi oleh 20 sak. Tapi lek sampean cetil karo wong lanang arep moe mboke, jenengan biasane 10 sak, iso-iso kalek 2 sak. Allahumma mari cetil karo wong tuwa. Lho saestu jenengan amati ngomongan kula niku. Wah sing biasane panene nyelot mleret kuwi mesti cotil karo. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak Ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah. Sekedhik malih kula aturaken bab inggih menika hak-hakipun tiyang sepuh. Kersane kula panjenengan sami niki ngertos hak-hakipun tiyang sepuh berarti kewajibanipun seorang anak. Kula
lawas mawon, gayane gaya maca mawon, rasa gaya pidato. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yuqalu lil walidaini wa yuqalu lan den ngendikake li walidaini kedune wong tuwa loro ngalal waladi ing atase anak asratu huquqa inggih menika 10 hak. Haknya orang tua terhadap anak berarti kewajibannya anak terhadap orang tua ada 10 hak-haknya orang tua, kewajiban anak. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Akaduha utawi salah sijine 10 annahu teman sedune kelakuan iku idah taja ing dalem nalikane butuh sapa akaduhuma salah sijine walidaini butuh ila ta'ami at ammahu mongko paringa pangan sapa man utawa walad. Nomor setunggal, haknya orang tua, kewajiban anak ialah memberi makan kepada orang tua kala dia membutuhkan makanan. Nyuwun sewu Bapak Ibu. Lah ngene Pak Imam, sakumpama wong tuaku pinter golek panganan jian sehat, ndak masalah. Lek pancene wong tuane isih seger, meger, isih golek pangan ora kangelan niki ndak masalah. Tapi awake dhewe selaku anak sekali waktu tetap kalau bisa untuk menggugurkan kewajibannya sekali waktu ya wong tuwa ki tukokno kentaki, tukokno sate, ngono lho. Codel karo maratuwa bertrewes wedan ing Demangan golek napa ayam geprek. Mari ngono mulih neng ae metu lawang mburi. Pane kaya ora ngerti no wong tuwa iki lho sensitif. Metu ngono kae mesti ngene batin. Wong tuwa lho. Kengko anakku tuku apa ya? Nggih napa mboten, Bu? Bu lho, nak anak rungokno. Wong tuwa iki lanang anake metu ngene wis batin. Kengko kira-kira nggawa apa ya? Panganane anake kentaki, mbuke jangan berindang kacang. Senengane Pak Imam, senengane mbiyahmu trayu enake kuwi mbok sing bodhepne. Njajal bodhepne sing enak-enak. Jumlahane empuk lho Pak Imam, terong karo tahu putih. Panggah ngono, mencret engko mbokmu susuhe. Apa meneh poso-poso ngeten iki kan pancen to, sore-sore karo ngabuburit. Apa ya ngabuburit? Ngono iki nukokne apa kesenengane mboke. Ngono mosok ora iso ngabuburit buka bersama ning ana ning Bu Mami. Mangan sembarang-barang dipangan, magrib malah ora salat, malah ora traweh. Mbok ibu, ki meneh ndi to, Nduk? Ki meneh ndi to, Le? Garoh wong anak garoh. Mboke ditinggal ning omah dhewe dijak buka bersama. Ya Allah. Muga-muga kula panjenengan sami napa niki saged berbakti kepada orang tua soal makanan. Silahkan diperhatikan makanan orang tua. Wasani lan utawi kang nomor loro iku idah taja ing dalem nalikane butuh sapa ya akad ilaki swatin maring sandangan kasahu mongko nyandangana sapa man ing akad angkutira lamun ta kuwasa sapa akad alihi ing atase walid. Sing nomor loro, berilah pakaian pada saat orang tua itu butuh dan pada saat kamu puasa. Lek pancen iso nukokne sandangan, wong tuwamu tukokno sandangan. Raketang setahun pisan, ngono lho yu. Krungu perhatian begini. Raketang jare tukokno sandangan. Pumpung awake dhewe niki mlebu sasi Ramadan badhe mapak napa
bodo nukokne sandangan, raketan nukokne marning sak toples. Pun ditumbasne napa dereng, Bu? Kuwi lho nek anu nduk. Sing lanang jute akeh glojos. Lah iso nukokne jarit kono. Lah iso nukokne klambi kono. Buke rukuhe ngepir. Ono rukuhe rendo-rendo regane 600.000. Mbok kuwi lho rukuhe ngepir. Gatekno. Kan kebacut to. Ngajine yo kuliah subuh ra tau prei, ra tau godak. Menjelang berbuka oke istiqomah. Yang penting istiqomah Pak Iman. Istiqomah tuklukmu karo wong tuwa ora ngerti ya. Istiqomah harus, ngaji harus, tapi realisasinya tolong diperhatikan. Nggih ta? Nggih, niki wong tuwa. Bekti wong tuwa iki ngoten iki. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wahakada lan kaya mengkono-mengkono yuqalu keterangan di atas ruwiya den cerita den riwayat dengan Rasulillah saking Gusti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi tafsir qouli ta'ala wa sahibahuma fid dunya ma'rufa wa sahibahuma lan trawungono sapa sira kabeh hahuma ing wong tuwa loro fid dunya ing dalem donya ma'rufan kelawan bagus. Itu adalah tafsir Al-Qur'an yang berbunyi wasahibahuma fid dunya ma'rufa. Njrawungi wong tuwa loro kanthi apik. Adik-adik niku wau gatekne panganane, gatekne sandangane. Niki termasuk njrawungi sae ngono lho maksude. Meskipun mangke ning sae-sae lintune. Gatekne daharane, gatekne pakaiane. Itu termasuk wasahibuhuma ma'rufa, mempergauli dengan baik. Jenengan basa mlipis inggih rukuhe ngepir kuwi lho, dhuwitmu akeh tukokno ruko. Paham mboten kula bolan-balen ngeten iki. Kuwi lho, klodhonge cek ning gluntang kosong iki wis bodo. Poso lho wis oleh 10 dina. Ndang tukokno atine wong tuwa ben ayem. Halo. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa talitu lan utawi kang nomor 3 iku idah taja ing dalem narikane butuh sapa akaduma salah sucine wanita ini ila khidmatihi maring leladen wanita ini ya qadamahu mongko ladenono sapa akad ing wong maksude wong tuane sing nomor 3. Seandainya orang tua kita butuh apapun tidak terbatas. Wong tua niku kula jenengan sedaya butuh apapun tidak terbatas, maka khodamau ladenono. Keju njaluk dipijet-pijet tono. Njaluk suntik terno suntik. Aja mah, tapi anu lho, Mbok, uang pulsa kuwi cengoh neh. Enak tau ngono iki, gelem ngeteri mboke suntik wis ora mbayari malah njaluk uang pulsa. Putumu lho. Ya Allah. Muga-muga nggih sing beneh karo butuh apa ae. Ajane kesel jenengan masak nih. Ajane mikul kayu kabutan jenengan mikulne. Ajane reget latare ora ngober nyapu-nyapu jenengan sapokne. Lho saiki kula terkenal wong lanang cupar. Nyapu-nyapu biasa kula. Nyapu-nyapu biasa. Ora usah
menyek apa meneh enek anak karo wong tuwa. Dadi awake dhewe biasa. Jangan sampai kula panjenengan sami niki wong tuwa butuh nih kula jenengan sedaya boten selalu siap. Siap apapun semampunya. Sekali lagi semampunya. Kalau tidak mampu tidak apa-apa. Tapi jangan sampai kamu mampu berlagak tidak mampu. Enak lho, wong iso ning contomane ora iso. Jane iso ngeteri mboke suntik ning demangan, tapi tok-tok mane repot. Enak to ngono iki? Repot mbok. Wis ngono ki bakal uripe ora bakal mulya yang sing ngoten niku. Coba mari kita perhatikan orang tua kita. Entah itu yang melahirkan kita, entah itu yang memberi anaknya untuk kita, entah itu guru-guru kita. Sekali lagi, 3 orang tua yang harus kita perhatikan. Asli yang melahirkan, mertua dan guru kita, guru ngaji sing ngitik-ngitik rohani kula panjenengan sedaya. Muga-muga kula panjenengan sami ahli bekti dhateng tiyang sepah. Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa rabiul lan utawi kang nomor 4 iku idza tangu ing dalem nalikane ngundang sapa walid ing walad ajabahu mongko wajib nekani sapa walad ing walid wa qadirahu lan nekani sapa walid sapa walad ing walid. Sing nomor 4 nalikane wong tuwa niku kok nyeluk kula panjenengan sami awake dhewe wajib nyauri, diceluk wajib teko. Dadi nalikane bapak, nalikane ibu, nalikane emak maratuwa, bapak maratuwa betah niku kula panjenengan sedaya diceluk, dibel, kring, lendo, awakmu ning mau kidul. Ngono kuwi wajib mara. Pokok selagine kula panjenengan sami mboten nalikane nglakoni kewajiban dhateng Allah. Kewajiban dhateng Allah niku napa? Salat. Nalikane salat, anak salat diceluk wong tuwa. Bahkan pada waktu melakukan sholat wajib, seandainya masih ada waktu, nyata niki waktu luhur, ini contoh sholat luhur jenengan jam 12:30, Allahu Akbar, didalah kersane ngalih mak win nyeluk kula, mam imam niku kula wajib gagalne sholat luhur krana napa kok bar diceluk ijek iso maneh nglakoni sholat luhur, kecuali wis diperkirakan wektune entek lagi oleh jenengan diceluk ngoten niku niki ilmu iki tenan. Dadi nalikane nglakoni kewajiban sholat wektune isih jenengan nek diceluk wong tuwa niku wajib nyakuri batane sholat lek wektune isih. Lek wektune wis mepet, Pak Mukib wis nyetel kira kene kae. Wis mentek sholat ngasar kok nyeluk-nyeluk muni jenengan meneng ra apa-apa. Tapi lek wektune dawa dilah kersane ngalah pambengak-bengok nyelang-nyeluk niki wajib batane sholat fardhunipun. Paham Pak nggih? Niki ngatos-ngatos. Ning wis paham ngene nyuwun sewu ibu-ibuke niki aja panjarak anake. Muni terus ya enek wong tuwa sing anyelne gampang jarak anake ngene iki terus ya enek. Muni iki boleh lho. Nemeng lho. Ajine Pak Imam krungu ora kupingmu. Malah ngono kadang-kadang wong tuwa iki lho. Oh aneh, tapi lek bapak-bapak ora biasane ibu-ibu lho. Kayak menunggu kupingmu lali yang ngajine Pak Imam. Bismillahirrahmanirrahim. Setengah kas. Bismillahirrahmanirrahim. Wal khamisu lan utawi kang nomor 5. Haknya orang tua berarti kewajibannya anak. Iku idza amarahu ing dalem nalikane perintah sapa walid ing walad
orang tua perintah kepada anak bi amaro kelawan perintah atau ahu mongko ta'ato sapa ya walad ing walid lam yakmur ing dalam malam yaknum ing dalam selagine ora perintah sapa walid bil maksiati kelawan perintah maksiat wal ghibati lan perintah rasan yang kelima hak orang tua kewajiban anak adalah idza amarahu pada saat orang tua memerintahkan kepada anak bi amaro dengan perintah atau ahu maka kamu wajib taat kepadanya. Sekali lagi kamu wajib taat kepadanya dengan catatan malam ya'mur bil maksiyati wal ghibati dengan catatan pokoknya tidak perintah maksiat lan perintah rasan pokok perintah api taatono tapi lek perintah maksiat perintah dosa aja mbok lakoni aja mbok sembadani lek mek ngeterne urut ngeterne suntik ngeterne blonjo terno nyang apa kepingin gawe bungahe wong tuwa kanthi bungahe wong tuwa niki nyebabne digrojok rahmate Allah welas asihe Allah mulane ana hadis Nabi napa ridhallahi fi ridhal walidaini wa suhtullahi fi suhtil walidaini wong tuwa ridho berarti ridhone Gusti Allah wong tuwa murka berarti murkane Gusti Allah. Muga-muga Bapak Ibu kula panjenengan sami niki golonganipun dados tiyang ingkang ahli birrul walidain. Allahumma amin. Semanten kemawon dugi nomor gangsal sakjane 10 yo kapan-kapan mbok menawa enek sing kiai mboten mawon. Apunten Kang kathah kula niku sakjane ngaji lho Bu. Kok dirasani Pak Imam ora tau ngaji moro-moro lek gelem ceramah. Wis ngono iki saya kleru nek. Aku jane ngaji Bu. Tapi biasanya mlampah wonten niku wonten lere almarhum Bapak kita mami. Mari subuh ngimami. Dan masjid mriki ngimami mesti olis. Lah kula jatah ngimami kok ora imam buyar kok. Gek ning kono rondo-rondo akeh lingkunganku. Sapa sing ngopeni rondo lek ora Pak Imam? Ngono maksud iki ngono kuwi. Aku yo gemi karo rondo-rondo ben iso jamaah berjamaah terus rawuh wonten masjid perlu mirengaken pengajian. Jenengan aja suudon. Pak Imam ra tau ngaji terus kaume ngono bodho napa ora jamaah karo Pak Imam kok trene ngono. Lah apa jamaah langgar kibarne. Aneh to. Kaya Mbah Munawar iki nuwun sewu jamaah sing ning omah ra masalah. Ngoten lho. Dadi ning aja turu tok temane jamaah enek lho kadang-kadang. Pun. Mugi-mugi sepindah malih sekedhik ingkang kula aturaken dados ilmu ingkang manfaat maslahah fid dini wa dunya wal akhirah. Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Al-Fatihah. Amin. Ya kana Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma nawwir qulubana ya Allah
binuri hidayatika wa binuri ma'unatika wa binuri taufikika kama nawarta syamsa wal qamara abadan abada birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan taj'alu majlisil ilmi hada ya Allah alfa alfi syafaatin wa alfa alfi barakatin wa alfa bi rahmatin wa alfa bi ni'matin wa alfa bi manfaatin wa alfa fi maslahatin wa alfa fi maghfiratin wa alfa fi shifa'in wa alfa fi dawain wa alfa fi quwwatin wa alfa fi ijabati du'ain wa alfa fi salamatin daiman ila yaumidin ya Allah ya Tawwab ya Ghafur ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika ya arhamar rahimin bi barakati syahri Ramadan nas'aluka ya Allah ilbana ilman nafi'ah nas'aluka ya Allah rizqan katsira halalan thayyiban jazilan mubarakah bi barakati Ramadan ya Allah nas'aluka wa ij'alna jami'a auladana waladan salihah wa amalana mutaqabbala bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana ya Allah taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.